ikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, marilah angkat hati hari kelima kita akan masuki dengan saat hening sejenak. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Untuk mengawali angkat hati sore saat ini, kita akan bersama-sama memuji nama Tuhan dengan kidung pasaman Jawi 197, Kulo Sampun Siyogo. Kulo sampun siyogo Gusti sumadyo nampeni sabda mulya. Kulo sujud manembah Gusti marang kapiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing kadhi. Sabda patuko tatane wahing saking mula buka ugi sapunika wasalaminyo. Sabda patuko wonten gesang kula manah kula sampun siyoga nampi sabda
Bapak, Ibu, Saudara, dan anak-anak yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, bacaan kita pada saat ini terambil dari Kisah Para Rasul 12, ayatnya yang ke-10 sampai dengan 17, yang demikian sabdanya. Setelah mereka melalui tempat kawal pertama dan tempat kawal kedua, sampailah mereka ke pintu gerbang besi yang menuju ke kota. Pintu itu terbuka dengan sendirinya bagi mereka. Sesudah tiba di luar, mereka berjalan sampai ke ujung jalan, dan tiba-tiba malaikat itu meninggalkan dia. Dan setelah sadar akan dirinya, Petrus berkata, "Sekarang tahulah aku benar-benar bahwa Tuhan telah menyuruh malaikatnya dan menyelamatkan aku dari tangan Herodes dan dari segala sesuatu yang diharapkan orang Yahudi." Dan setelah berpikir sebentar, pergilah ia ke rumah Maria, ibu Yohanes yang disebut juga Markus. Di situ banyak orang berkumpul dan berdoa. Dan ketika ia mengetuk pintu gerbang, datanglah seorang hamba perempuan bernama Rode untuk mengetahui siapa yang mengetuk pintu itu. Ia terus mengenal suara Petrus, tetapi karena girangnya, ia tidak membuka pintu gerbang itu dan segera masuk ke dalam untuk memberitahukan bahwa Petrus ada di depan pintu gerbang. Kata mereka kepada perempuan itu, "Engkau mengigau." Akan tetapi ia tetap mengatakan bahwa benar-benar demikian. Kata mereka, "Itu malaikatnya." Tetapi Petrus terus-menerus mengetuk, dan ketika mereka membuka pintu dan melihat dia, mereka tercengang-cengang. Tetapi Petrus memberi isyarat dengan tangannya supaya mereka diam. Lalu ia menceritakan bagaimana Tuhan menuntunnya keluar dari penjara. Katanya, "Beritahukanlah hal ini kepada Yakobus dan saudara-saudara kita." Lalu ia keluar dan pergi ke tempat lain. Demikianlah sabda Tuhan yang bisa kita terima saat ini. Berbahagialah kita yang menerima dan melakukannya untuk kehidupan iman selanjutnya. Bapak, Ibu, dan saudara serta anak-anak yang dikasihi Tuhan, bukan angin yang membuat pintu penjara Yerusalem terbuka dengan sendirinya, melainkan kuasa maha hebat yang berasal dari rumah Maria, tempat jemaat berkumpul dan berdoa. Petrus takjub oleh keajaiban itu, sehingga ia bertanya-tanya pada dirinya, apakah ia sedang bermimpi? Namun sesudah ia sadar bahwa itu bukan mimpi, melainkan kenyataan, ia serta merta tahu sumber dari kuasa itu dan langsung bergegas menuju rumah Maria. Secara naluri ia tahu bahwa disitulah sumber kekuatannya, dan ternyata benar. Jemaat yang menopang Petrus dengan doa itu tidak mempunyai pejabat-pejabat dengan tugas-tugas khusus, tidak mempunyai tata kebaktian, tetapi gereja itu mempunyai kekuatan yang efektif. Maria adalah ciri perempuan yang bersedia dengan senang hati menyediakan rumahnya untuk perkumpulan doa ketika para pengikut Allah sedang mengalami kesukaran. Sejak itu, hal yang sama banyak dilakukan oleh para perempuan lain. Maria dari Nazaret memang hanya satu, tetapi ada banyak Maria seperti Maria dari Yerusalem ini. Puji Tuhan. Amin. Kita saat hening sejenak. Ku sadar tak semua dapat aku miliki di dalam hidupku.
percaya rancanganmu bagiku adalah yang terbaik. Walau ku tak dapat melihat semua rencanamu, Tuhan, namun hatiku tetap memandang padamu. Kau pertolonganku. Walau ku tak dapat berharap atas kenyataan hidupku, namun hatiku tetap memandang padamu. Kau ada untukku. Walau ku tak dapat melihat semua rencanamu, Tuhan, namun hatiku tetap memandang padamu. Kau pertolonganku. Walau ku tak dapat berharap atas kenyataan hidupku, namun hatiku tetap memandang padamu. Kau ada untukku. Bapak Ibu Saudara, marilah kita bersama-sama berdoa syukur dan syafaat, dilanjutkan dengan doa Bapa kami. Rama kasuwargan kepareng kawusan marep wonten ngarsa paduka, munjukaken agunging panuwun dene paduka sampun marengaken kawula sami mirengaken saperangan saking pangandika paduka. Pangandika ingkang saestu endah lan edi, awit paring pengajaran dumateng kawula supados kawula saged kados dene Maria ingkang saged paring pitulungan dumateng tiang-tiang saderek tunggil kapitadosan ingkang nembe nandhang karubetan. Paduka kersa ngagem kawula sami Duh Gusti supados saged mitulungi para sederek kawula. Salajengipun ing wekdal menika kawula ugi kepareng ndongaaken bangsa lan negari kawula. Paduka mirsani kawontenan bangsa lan negari kawula Duh Gusti ingkang saestu mrehatosaken. Kawula nyuwun mugi paduka paring pitulungan saking para pemimpining bangsa, saking pusat dumugi daerah, ugi para medis, tenaga kesehatan, para relawan ingkang sami nindakaken jejibahanipun kagem milujengaken masyarakat Indonesia ingkang kenging pandemi wekdal menika. Ugi dumateng para masyarakat paduka paringana kesagetan memahami kawontenan ingkang wonten saengga sami saeka praya saperlu mituhu menapa ing dados anjuran saking pemerintah protokol kesehatan. Duh Gusti kawula gendongaken pasamuan paduka ing GKJ Salatiga Timur. Saking bapa pamucal kawula pradataning pasamuan, para warganing pasamuan, paduka mirsani setunggal lan setunggalipun. Sak sintena ingkang sami kejibah nindakaken jejiban wonten ing pasaman menika paduka berkahi kanthi kesagetan, kanthi kesabaran, ketelatosan awit lelados wonten ing ngarsa paduka saestu endah
Pramila Gusti kepareng kala ndongaaken pasaman paduka ingkang sami wekdal menika saking Adi Yuswa paduka berkahi kanthi kesabaran kegiatan lumantar badan ingkang ringkih lan gesang ingkang pasrah namung dumateng paduka. Tiyang sepuh anggenipun sami nggulawentah anak-anakipun paduka berkahi kanthi kawicaksanan. Anggenipun sami ngupadi berkah paduka ugi paduka berkahi saengga menapa ingkang dipun upados menika saged nyekapi kabetaning brayat sedaya. Anak-anak ingkang sami pados pedamelan, ingkang sami pados jodoh, ingkang sami pados sekolah, lan ugi ingkang sami ngantu-antu jodoh peparing paduka utawi ngantu-antu berkah paduka lumantar momongan. Paduka berkahi samudayanipun saengga sageta anak-anak kawula menika dadosa anak ingkang setya tuhu wonten ngarsa paduka lan saestu saged dados gegambaraning masyarakat Kristiani pada umumnya. Duh Gusti paduka mirsani kawontenan kawula lan kawula rumaos bilih kathah kekirangan kawula. Brayat-brayat Kristen ingkang wekdal menika sami ngraosaken agenging beban berat wonten ing gesangipun paduka paring pitulung lumantar rejeki ingkang lumintu ingkang dipun upados kanthi mekaten gesangipun sangsaya tentrem rahayu lan ieu namung karana pitulungan paduka. Mekaten doalah pandonga kawula ingkang kirang sampurna menika mugi paduka karsa berkahi lan paring pangapunten tumrap sedaya dosa ten kalepatan kawula. Sepinten pandonga kawula ingkang condong kalian karsa paduka mugi Gusti berkahi wonten ing cengkah saking paduka kawula nyuwun agenging pangaksama. Mekaten doalah pandonga lan pamatur nuwun kawula menika ingkang kawula njagaken namung wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus ingkang sampun paring piwulang dumateng kawula kagem ndonga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampang wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salam-laminipun. Amin. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, marilah kita terima berkat Tuhan. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.